Mas, opo bener wanita akan meninggalkan laki-lakinya demi saran keluarganya, tetapi laki-laki lebih menantang keluarganya demi wanitanya? Yo, kuwi nek benere sakjane. Ngene lho, wong lanang lak wis ndeleh ati tenanan ning keluargane, ndeleh ati tenanan ning bojone ngono. Lho kok kanca, bahkan pak mboke kok ditantang lho, kok wis gak peduli sing nomor siji pangkat wong wedok ngono lho. Tapi lah wong lanang kok celeng, yo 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 wis ra gubris blas ngono lho. Ya bener ngono lho. Sampai wong wedok kuwi sampai ngrungokne mboke, pak mboke ngrungokne dulure iki kon pegatan ya mergo sing lanang ya memang kebangetan ngono lho. Iki kadang iki wong lanang kuwi kadang sik keluyuran tengah wengi ngono kuwi sapa room sapa ndi ngono kuwi warung karo kanca-kancane ngono kuwi wis ra tek mikir anak bojone ngono kuwi. Kuwi jelas kuwi engko iku dulur-dulure pak mboke jelas ngureki kuwi engko. Wes tiwas duwe bojo kok wes ngono kuwi ngono. Tapi sebenarnya memang bener ngono lho. Wong lanang iki lak kadung ndeleh ati tenanan, wis tenanan lho. Omah-omah tenanan. Keluargane kancane sratek gatek blas ngono lho. Nomor siji panggah wong wedok kuwi karo anake. Ngono lho.